Ya ini lagunya bawa enak tuh. Ayo, bawa enak boleh lagu ini. Wah, Ngetes ya. wih iki, masuk lagi. Gitu jadi. Baik. Dan ini penanya apa? Ayo, benarnya apa? Pas kali ini enggak. Lagu ya, ber. Kayak penak iki ada bareng ini nyapa penak ini. Karena rencana belas sama piye. Apa mancing ae? Ya ayo banget gas ini mancing. Oke, sesok mau piye pas minggu-minggu nu gas masuk. Ya apa? Tapi roh. Iya, aku nggak tahu. Oh tak nelpon kancaku sih, aku tidak bisa. Oke, se. Halo. Halo, nyapa? Oi. Besok ayo mancing. Mancing. Kapan? Pas minggu-minggu ini. Kalau cacariannya jangan. Yo. Oke, siap minggu ngumpul ning kene ae. Siap. Besok minggu paling jam 8-an ngumpul ini siap rawi. Tangga siap. Wis gas. Itu giliran orang teko. Ayo, saya tak ngejak si tongkas ya, Reno. Wes, OTW wonge. Tani ya. Sopo sing bocah? Tata, iki teko deh. Oh, ya wes. Wes tani sih. Tuh. Loh, nyapa iki cah iki ngechat? Wah, lah ngajak mancing. Oke. Lah iki lho cahe tinteni lagi teko. Yo ayo kapan iki mancingnya? Piye? Saiki yo gas. Sayo budal yo. Mancing iki. Kene yo. Sik, kancaku bingung rong. Kok. Halo. Ayo wis teko iki. Santeni kene. Yo, tak serlok. Nyapa ya telepon? Halo. Wah, yo, saiki ya. Wah, mau Sherlock. Yo, aku ngejak koncoku yo. Aku tak telepone wonge. Baru tak langsung OTW. Oke. Halo. Ayo men aku yo, timbang gabut. Mancing. Nek kono kae lho, nggo kancaku. Di Sherlock kok. Sto, gampang, enak. Tak parani. Tak anteni kene yo. Alas-alasan marani yo. Oke, tak tunggu. Halo. Neng di mancing. Kamu tak rono saiki OTW. Ayo. Ayo. Gas. Lagi bocah. Yo. Apa yo, gas mancing. Lagi entuk iya aman nih. Iya lah oleh. Kalau saya nyanyi jalan lo. Tarian. Piye iki? Wah, tarik. Weh, tarian yo. Weh, oleh, iwak tengah. Bar.